Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channelku Ajian AS. Nah, oke mirsa. Sesuai judul dari thumbnail ya, Bro. Aku bakalan ngirim montore masku iki yo. Neng Jakarta. Soalnya kan masku kan kerja di Jakarta. Nah, iki rencana aku merono bapakku mirsa. Tapi yo ngono, bapakku nganggo montor lanang dan aku nggo montore masku. Iya, Pak yo. Nah, lewat stasiun Cepu iya, Pak. Iya. Engko berarti kene iki diumbah sik berarti. Iya, engko tekan Cepu, engko tak serano ponanku wae, anu Mas Adi. Heeh. Engko ben diurusi Mas Adi wae. Ya wis ngono. Iki berarti kene langsung budal ae. Iya, langsung mangkat Cepu. Sekian lamanya aku tidak mengonten ya ora wis, pokoke iki aku mumpung lagi free gitu. Tak sambi karo ngonten. Insyaallah iki aktif terus ya pokoke ya ora. Soale baterai head iPhone ku iki wis berkurang kare 50% mirsa. Wis wayahe ganti. Dadi yo angger di video ngene iki yo gak enek. Terus sekitar 10 menit wis sampe entek ngono. Dadi tanggu vlog iki wis minim banget HP iki. Dadi mau tanggu konten-konten TikTok nek yo IG yo. Pokoke bagi dirimu sing pengen ngecek konten-kontenku iso dicek ning TikTok apa IG mirsa. Wis ngono yo aku tak persiapan sik yo daripada bapakku siap, aku gak siapkan yo piye ngono yo. Wis ngono tak lanjut. Nah, oke mirsa, iki bapak aku budal dhisik engko aku nyusul kang mburi. Wes. Iki bensinnya karek pira, Pak? Iku bensin motor lanang. Jak iki, wes. Hati-hati, Pak, engko tak susul. Bapak aku budal dhisik mirsa, aku tak persiapan nutup omah yo, Pra. Nah, iki. Iki apa kuwi? Kaya nggo dagangan ibu ngono mirsa apa jenenge? Sambel kacang ya, apa dhisik sambel kacang mirsa. Dhisik tengah kene yo, Pra. Jadi kena cahaya ngono anjay. Aku wis macak ya ora wis siap persiapan budal mirsa. Wis ngono sik. Aku tak nyangklong tas yo. Nyangklong tas soalnya yo tas iki sing menemaniku. Enek sing kiri pra yo. Sik mirsa kadang aku wong yo lalinan. Ketoke sik enek gitu ya wis. Tak budal sik. Muga lancar. Jane halangan amin. Kok bakalan iki kok Cepu ngumbah bareng ngumbah engko anu mirsa. Bareng ngumbah engko yo hah? Yo wis diterno ning kene Mas Adi ponane bapakku. Soale yo apa kono sing ngurus aku. Eh bapakku wis pasrah ngono ae. Soale yo dibantu kono wis. Wong sik mirsa aku tak berjalan sik. OTW sik, Bro. Saiki aku apa ali bapakku ape mbak motor sik di mau ndeleh motore bapakku ning anu sik apa ning gene dulurku iki kamerane oh ya dia kok ngono ya wis tak sik jalan sik aku tak jamet jero ning ndi Pak oh alah kedak ngene bisa teman sik ngus tak mudun sik tak jumlah diri kurang resik kok masuk komplain gue berang akhirnya ini durasi video ini 10 menitan mirsa teman lagi 10 menit jangan lupa bapakku mirsa dia mau jadi montore sing lanang di kening di sepak anu pakai ini gue ponaanku ini gini Mas Adi pak ya baru gue jadi mau bapakku lari mirsa apa apa di ubah nambah dulu deh padahal kan aku kan apa ngeplok no, mirsa yo. Jadi yo yo wes tak ubah no aku ibu bapakku soalnya aku karo ngevlog ben pemirsa kui ro nek aku kui apa yang ngirim montor masku wes ngono bingung mirsa aku apa omong ki curiga aktif ya kui ras kui ra konten mario nah aku suwe ra konten mirsa diteko ipakku terus iki gak tau ngonten iki piye di ngono mirsa wes piye mari sekolah Senin sampai Jumat dadi nek mikir konten ini balik doang kepepetan loh mirsa. Jadi kita tak usah nak konten. Motor lagi kian. Alah. Ah, betul karek 20% nih pak. Cepat boros ya mari. Wayai ganti mirsa. Yo berasa nenek rezeki lagi so ganti. Yo sana yo. Naik lagi bimbel mirsa. Pindah panggung sana ngono panas. Ubah. Pak mirsa. Pernah ngubah nih kene pak? Tahu ya, aku akhirnya ngubah nih kene terus. Selamatnya nih sih pak. Cepu Jalan Diponegoro. Cepu Jalan Diponegoro mirsa. Yo.
Sepo jalan di Wonogoro aku mari gak apa daerah Sepo. Bapak ngevlog di kamera ngomong di teko mirsa. Iya. Ya aku di teko ngevlog terus malah bapak aku ngono mirsa. Nah, ngono. Jadi aku lorong semangat lima. Lorong 5, yo. Nek gune Mas Hadi ki ndi, Pak? Sepo lorong 3. Jalan Wonogoro lorong 3. Jalan di Wonogoro lorong 3. Yo ngetekno Mas Hadi nanti ngono yo. Ono ene sing kenal yo. Aku terus ke dipethokno aku. Lah piye ngono yo, ora. Dari berbintangan itu pokoknya jadi nenek gitu bener nenek sakit sinten pak namine di wau? Sinyo Suramoyo niki pak dalem iki kita ini gak salah dulure Leda Miss Mirsa sak roh sak roh ngono lho pak luas kondisi mungkin nggih dengan ane bencana ne Semeru kalau di Semeru ayo di mriko nggih di drone TV Aris, terakhir model ini gede. Pengen tahu beca. Asal duit. Ya di sambil ngevideo ngeten iki, Pak. Nggih. Wong iki nek bagi wong masyarakat aku iso mrene iki. Tempate ini Pak Dewo, Pak. Jalan Diponegoro lorong 5. Jalan Diponegoro lorong 5. Ada demo. Dipun? Pemuda Pancasila menek demo ngono. Pengen shooting, Mas. Wah nggih. Ya, carinya informasi profit. Disaran bapak ngono mirsa apa dikon golek informasi ning bersanggu YouTube nih, Pak. Oh, iya. Namine bapak sinten, Pak? Hah? Namine sinten? Pak Nanang. Pak Nanang. Daleme pundi, Pak? Mriki ae jalan di Pondok Dulu. Oke. Nek ro. Pundi ngono sana ro, di Pak? Pak, jebul secepat, Pak. Padangan. Iya, tak kira padangan mirsa. Suwi gak ngevlog tapi yo tak serambi karo omongan ben lancar yo. Mari yo suwi gak ngonten dadi rontok keko. Soalnya aku ditekoni bapak koe pengin ngonten. Soalnya yo didukung mirsa yo. Dadi aku tak konteno. Tak kira opo yo tak konten yo support terus oman. Ngenteni bapak ben dhisik engko bar kuwi ning omahe Mas Hadi yo dudu mau. Oh insyaallah tak sut yo. Wes ngono ae. Nah, alhamdulillah mirsa iki wis bar nyuci ini yo, bapaknya kayak lagi nyusuk no mirsa wes kinclong ya bra, wes peh kinclong ngerti nih bapaknya yo, nyusuk no baru kita pulang ke Mas Adi yo. Nah kayak mirsa bapaknya lagi balik nih ngomongnya lagi nyusuk no lagi apa? Bene susuan mirsa, kayak boleh no gak makan-makan sih pak bari pak duh aku poso iya bapak poso bapak aku poso mirsa menepati apa pak gino nih tironi bapak di tironi pak ya tapi tironi Mas Pilal sesu Mas Pilal sesu mirsa Mas Kui Mas Pilal mirsa sampun gih mantar son gih terus mungkin di vlog pake Ajiana AS. Apa maksudnya? Ajiana AS. Nggih. Ajiana ni nggih. Nggih. Nggih Ajiana. Oh iya. Bapaknya bengi poni. Aku lek jenenge ngono kuwi wis muncul. Nggih. Ajiana AS. Pak, matur. Nggih, monggo, Pak. Nggih. Wis mirsa bae sik. Matur, Pak. Bapaknya poena mirsa. Wes ngombe resik bapake walah. Grab ya tenan kok. Wes gak kecewa aman aku lagi pertama kali ning kono bersa. Yo. Soale aku nyuci ning kono wae yo. Bapake penak. Wes tak jamin mirsa, wes panggawamu apa maneh nyuci motor ning kono. Aku demo dikenalno si Royo, si Nyosor apa itu. Nah, iki omahe Mas Adi mirsa. Padu lurung, padu mana. Nah, oke mirsa iki tekan stasiun Cepu dan ternyata yo tanggal merah libur ya Mas yo. Tanggal merah libur. Dan yo wis ae. Sesuk dikirim wis ngono sik. Iki langsung beli wae Mas yo. Yo. Maskeran Mas Adi mirsa. Ora dingeti mirsa maskeran wis gak apa-apa. Wis dilanjut nih mirsa. Tekan mirsa wis kabari bapakmu mirsa. Assalamualaikum. Salam. Nah, nganune tutup iki, Pak. Jadi ya sesuk dikirime. Ya ben kek seran pun kan Adi. Iya, akhire lha di mau kon telepon. Ijing-ijing mau Mas tak ngono. Iya, wis pokoke kan Adi. Tapi wis kan Adi. Apa? Kunci-kunci ne. Jeneng kene, jeneng Florokan. Lah jeneng ndi? Mas Adi, mbuh ndi mau? Mbuh ndi dirimu?
Ya juga namanya siapa? Eka. Eka. Bentera. Bentera. Ini tuh ngaji loh. Loh, loh. Loh. Akhirnya guys tuh ngeplok ya, Pak. Kenapa? Maksudnya guys tuh ngeplok nganune pengirimane. Yo, jadi yo mau ngabari Mirsa, sesok dikirim cuman aku gak iso ngevlog esok Mirsa soalnya esok sekolah. Tapi aku tetap tak pos Mirsa yo. Es ngerti apa yo? Aku langsung balik apa nih sih? Ya langsung balik ya. Langsung balik oh yo. Ciamet rambutnya Mirsa yo. Alah bro aku latihan lato-lato uang ilmu nabi bocil-bocil gitu yo. Halo. Kita pos nih YouTube nih ini mau reels yo reels gendang. Saya kira lato-lato mu as kak dan masuk isi dan. Aku Rachel. Oke, tapi dulu uang lato-lato ini gampang no bro, itu kan wangi loh. Loh, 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 kandanya cepet ya, cepet ya, melebat kok. Nah, ini tau ibu lurah dicepet nih. Bisa, nah, ini dicekling itu kan aman. Nah, ini pragoda guys ya. Oke, Mirsa, ini aku tak perjalanan balik sih, yuk kak yuk, tak balik sih ya. Salim sih. Nah, aku cek nih YouTube loh ya. Tak masukin mbak sih. Sadi ini mama Sadi Mirsa ya. Es balik sih. Kau tak lanjut nih Omar. Jalanan pulang ke kita. Nah, alhamdulillah Mirsa iki wis tekan omah ya ora. Walah. Puan sesak mboh. Wes siyo Pak yo, kontennya toko noto yo. Iya. Jadi yo sesok ngirime pemirsa. Moga di mau, jadi yo soalnya di mau hari libur. Aku bareng juga roh. Mas Adi di mau juga roh. Wes kalau saya pemirsa, yang penting ane perkataan sing kurang berkenan. Apa piye yo, dengan dinungo aku pemirsa yo mugo sehat kabeh apa sing dipengini pemirsa dan dikabul. Oke, wes kalau saya pemirsa. Akhir kata wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.